Awan-awan mangan dengklek. Wis. Kacau iki. Bingung iki sampean aku. Awan-awan mangan dede ngapek gelas keliru cengkil. Kon wis. Tibane wis menclek iki. Bojone mbopot 9 wulan sing lanang luyur ae. Diluk engkas jabang bayi wis lahar anu. Aduh ya. Ngono-ngono iku salah peno dhewe. Awar-awar golek nang sepanjang wong munawar untune bokang. Loh. Iki lak pencak rek. Loh, jula-juli rek. Sawangane kok gak iso. Yo tak ladeni. Gak tau edan ya kon ya. Wah, laju-lajuli kok iso tambah ngono. Lek ana ngene lho, Nak. Ya biasa. Lho iku kendang, bonang, penerus peking guawang kabeh iku ditabuh bareng. Tenono ya. Dorong. Ngedol. Wis, hop. Ngene lho, arek-arek lek utang dhuwit gak dikeki ya boleh ngene ya. Toro pisan. Engko dikeki 2000 lak wakasi setengah mati. Jula-juli ku lho rek, jula-juli. Lek tak posno jula-juli biasa terus digedungi kok lho, ya. Iya enggak? Ya. Wadah-wadah ya. Tuku tongkol cuma loro kesake mentol isine mbako. Bapak guru ayo dikuku alante ate ero ayo mula sing penting padha sregep sinau supaya dadi murid sing paling amajo. Nek wis mulai teko sekolah
mumpung wong tuwa sik kuat bandani mula nek sembrono bakal sangsara uripe dadi wong tuwa bandani anak cek ana gunane mula lanang wedok ayo padha ilinga cara peno bergaul kudu dikira ape rahayu sebab sik padha tolek ilmu kanggo sanguripno alam donya ojo sampe tumindak akhire jatono asmane wong tuwa ngesakno adekku nek eling riwayate mula nglalekno kewajibane sampai nyembranakno nek sekolahe sebab nuruti karepe dhewe jam 6 esuk budal jare ngampiri kancane wong tuwa dipamiti seneng atine duwe anak sregep mempeng sekolahe dadak nduk dalan menggok sapa nok tuku sing rame dasar adekku areke ayu mlebu toko barek guyang oleh mlaku model kaya kesusu mula aksine kaya ana sing dituku dadak kepethuk arek lanang ganteng oleh ndelok sampai mendeleng arek lanang dilirik kok mengsem adikku tertarik jatuh cinta saka nyongkon arek lanang pancene aksi bare adikku terus dicideki arek lanang langsung ditakoni mas ape tindak endi sebab gawa kunci jarine ape jopo mersi ngakune arek lanang jare dadi direksi adikku cintae tambah
tambah setengah mati. Durung suwe oleh omong-omongan dadak diparani bapak polisi. Arek lanang dicekel jare mari nyolong TV. Ayo memelo ayo ketun guri tak kakone. Ayo cak biasa. Wanita sing sregep sekolah sir-siran ae. Kapok ya adikku dhewe tapi. Berangkat. Becak buntut ini. Nah, mulai ya. Tangan tak. Nanging unine bonang penerus pekeng kender lan gampang gong kempul kenong lan kendang iku ngono arane tabuhan. Iki ngono gendeng jula-juli wong enake bareng dikitungi wong parlune ayem-ayem nat masih gak duwe gak ono sing ngerti carene iki jula-juli dangdut iso ngibur wong wedok sing besengut blonjone kurang seweke katut bareng sing wedok eling sing lanang ditapuk parut ana sing ngarani jula-juli disco tak jogeti kok krasa entu gak ngerti do omah dienteni pegawe tuku sebab tempat tidurku sik bayar separuh gak ngecap jamanku nom-noman sir-sir aku sak pirang-pirang katik dudu anake wong sembarangan ngalor ngidul sedan-sedanan tapi sing pero iya gak heran iku ngono sedan silian opo maneh bareng aku kawinan Sri kawin 20.000 bojoku tak jak urunan ijen yo peo yo painten ketiban kendelo namung semanten kidungan gelang. Jaluk dulur-dulur sing mirengno kidung aku ya gak usah kadeke nyinggung perasaan iki sipate guyon. Ya, kok salah paham Mbas Moro aku wah wis susah awak dhewe sing susah ya. Anak-anak aku ngene mang sebab adikku dhewe. Saiki ya getun, kule tandur ndok omah. Sekolahno gak gelem ndake ngledek kae. Saiki awak ireng ya kapok kon mlungker iso kaya urang awak saiki. Siji karo aku ndalang saiki. Masih pelawak lek iso ndalang ya lumayan. Engko pelawake sepi ndalangi. Iya ndalangi sepi maca melekan bayi ya. Kadang-kadang kate melok kentrunge Wak Kemis aku nang Blitar. Tapi wong dalang belajar tak anggap aku moput iki. Wis ono lek sak wulan situk bae lek gak salah. Situk iku sumbangan iku. Duh kok baci saiki wong ngandhek-andhek mesti ngene, Dik. Niki murah-murah mawon nggih kangge conto. Jange nggih kiwa tengen enten sing ngrasani. Niku terop mawon papat jange tapi nggih nanggap pentrung lek. Iku kok mesti ngono iku heran aku. Oh guyon-guyon namanya. Loh, halo. Ri,
Waduh, Dah kon yo apa ri? lawangmu tutupan ae lho kena nggonmu. Lho, aku mari latihan, Mang. Terus metu yo ngelipur pamikiran nih, Mang. Latihan, Latihan. olahraga ta? Olah apa? Lah latihan apa? Latihan sekarat. Cok guyon ta? Lah ya apa meneng-meneng jejek kepiak-piak grudak-gruduk. Lah tak eling wong edan aku ning jero omahe. Oh, latihan dalang. Lho ya apa lah tanggapane wis engko bengi adakno. Dadi walian bengi terus meni. Biasane lek awan dhisik bengi dhisik ae. Iya. Kok bengi terus meni awan. Ya lah. Wong gak eleke wong kepengin dadi dalang. Cuma kon iki nek latihan lawangmu aja kon tutup lho. Lho, lah, lek- Dibuka supaya akeh wong nonton. Dadi iso nambah spirit. Nyambut gawe ngene. Aku nonton arek cilik kene gak kenekan, nonton mlebu-mlebu wayang ilang, aku torok lan. Iku wayang nyilih ya takno. Dadi kon iki dalang temen. Lho yo apa tangga kaku. Tangga kaku iku. Tangga kaku. Oke. Tangga pakuri kon tak critakno ngono mesti roh kon engko tak critani. Tak critakno ya. Kamu tak critani roh gak tak critani gak roh kon. Oh, ya cerita. Wis yo mek situk engko bengi tok iki. Oh. Aku cek tas iki kepethuk kon, kok teko kulon. Loh, nang Jawa Tengah kursus. Kursusan? Loh, aku sekolah nang Pak Anom Suroto, Pak Narto Sabdo. Oh, iku rono aku. Pengalaman ya. Iya rono wis. Terus cek tas iki kepethuk nok porong. Lho, nang Pak Woto, nang Sleman, nang Pangkat, kono Pandaan. Tang Panjer adakno iku kursus wetanan, lek ngulon niku kulonan. Jawa Timuran. Jawa Timuran. Terus winginane jemu ae kepethuk nok rumah sakit kene. Wis simpang ah. Iya. Iku kursus mbek wong loro ri. Kon iku lapo dalang nang simpang iku. Dalangmu cek mahire lho. Lho, Kok simpang. ngurusi wong mati bareng wong loro bareng. Rono iku berobat. Oh, berobat. Kakan melek kesehatan terganggu. Iya terganggu. Dadi kon iki dalang. Lho wetanan kulonan, ngidulan ngaloran mendhuwur. Kok sik takon iku. Dalang kok gak karon panggonamu sih lho. Tapi- ngalor ngidur mendukur barang. Ceritane pakem lek aku. Oh, Pakem tek- ro pakem. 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 wis- Keluwak iki lho keluwak. Ya Pakem pakem iku- nurut pakem. Duduk carangan ri. Oh. Di ono iya. bukune. Ono bukune ya. Kon mung rono mbliyur ndelok bukune ri. Ya apa? Wong buku nduk oma bukuku ono 200. 200 iki kabeh gak ono sing tak belajari blas. Ya tak delok tok. Gak kon pelajari, kon pamerno dok. Gak kober. Oh. Si aku takon, apa sih istilah dalang? Dalang ya nyeritakno barang sing kuno. Barang biyen. Duduk kadal Malang lho ya. Termasuk udal-udal lan piwulang. Iya, barang sing wis pendem-pendem iku diceritakno maneh. Kita barang sing ilang. Iya, sebelum Masehi. Sebelum Masehi. Iya. Terus ya apa, Dok? Takon apa kan? Terus apa sebabnya sih wong dalang kok mesti ngedep kelir, lampu terus gedebok? Niku no artine. Iya, artinya ero kan? Kelir iku ge jagate wayang. Lah, iya lampu. Lah lek lampu iku blencong, iku minangka sengenge cara anu ya. Mm-mm. Awan barang niku kadang-kadang. Iki madangi ri, wong niku kok iya. bingungno dalang kok ni. Lah, gedebok ya gedebok. Nah, gedebok iku kanggo bumine wayang, utawa pelisir kanggo langite wayang. Termasuk keblat ya. Iya, lek gedebok iku gawe mancik wayang ya. Mancik wayang. Iya. Lah upamane gak ono gedebok ngono ya apa? Gedebok kan. Kan ono. Ya damen ya kena diwul-wul ri. Oh, damen duwel-duwel wayange dicepno kono. Iya, tapi kuatir. Lah anakmu nonton diodol-odol anakmu teko mburi. Lah iya. Wacut desa kan gedebok ku desa ya apa Lah upamane saiki senajan gak diodol-odol anakku ya. Ya kena ae. Zaman-zaman pembangunan. Iya. Sawake sing digawe pembangunan. Iya. Terus gak ono damen. Gak ono Terus damen. wayange dicepno apa? Gampang gegere anakmu dikurepno ya, diincepno nduk kono ya. Kan iki iso ndalang tak gak iso lho. Bu aja ya iso ri, katakno. Sih, nek pancen kon ndalang iku sakjane ndalang iku gawe lakon apa sih sing paling iku? Sing wangel ku nggih lakon sing durung weruh ri. Iya. Lakon sing durung weruh. Kon niku. Kon niku Lakon durung berarti lakon durung dadi. sing angel ku Brontoyuda. Oh, Brontoyuda. Lah gak ndelok pakeme angel ri, gak kena sak anake dhewe. Terus ono maneh sing iku, apa Apa? ngruwat kala. Oh, iku kanggo anu dalang pengruwatan iso aku. Bathara Kala Ya ya. kanggo ngruwat iku. Oh, Bathara Kala iku panggonan nang ndi sih? Panggonane ana kayangan. Oh. Ngono lho. Lah apa sebabnya kok mudhun nang Mercapode? Sebab goleki panganane. Oh, nada tolo mongso. Iya, akeh panganane ri. Lah apa tada tolo mongsone iku? Nomor 1 ya, Bathara Kala. arek sing diancat-ancitno iku. Anu, dianjet-anjet telak kocak lah no. Arek situk iku lho, Antang-anting. lek gak diruat panganane Bathara Kala. Mm-mm. Ya, gentono gendini. Nek gak diruat. Panane Bathara Kala. Iya, terus Terus wong ngadang dandangi rubuh. nek gak diruat. Panane Bathara Kala. Wah, keri tak critakno
Lek 12 taune gak mari ri. Oh, ya iku tak datelo mosone ya. Iya. Upama saiki jaman wis maju. Iya. Kan apa iku pawon terus gawe kompor, kabeh wis diruwat. Terus Bathara Kala mangan apa? Wah, bae gak ono blas ngono. Kan blas. Gampang ri. Mangan apa? Bathara Kala mangan janggelan. Iki Bathara Kala apa mangan janggelan iki? Aduh. Koni wong kene dalang durung patek bangkit kok takoni iki mang jawab aku mbok cocok mbok enggak ri wis pokoke. Ya kesalahe lho. Tapi lah oleh andek-andekan masih ngene. Si aku takon lho. Iya. Ayo wayang apa sih nek pancen kon dalang lho? Sing gak tahu perang. Ayo. Wayang gak tahu perang. Woyo sang sang yang menang. Oh, gak iso sik perang nek tepake lakoni diperangno mesti. Dewa Ruci. Oh, perang jian. Apa ri? Kon gak ero? Karo. Wayang sing gak tahu perang, wayang opname. Kon gak tahu diselentik kuda ya. Wala apa wayang opname, wayang rusak iku ta? Ayo, wayang apa sing jenenge mingkem? Oh ya sekutrem. Lah, Sekutrem. terus apa maneh? Ya iku tok bae. Lho, kan iku wis kan terbatas iki apa lu mikir iki? Mosok ono maneh. Ana Apa ae sih coba? Kutrem, Iya. Mantala Mariem. Iya, Terus? Janaka Nom. Gadut Kaca Nom. Bronto Senem. Yupainem. Mare njaluk dibekem wae atane. Wah, wis kon kursus mbek kon malah rusak ae. Wis kae ya apa duwe panjer? Panjake kurang lho ya. Wis tak lantarno nang Munawar. Menawar. Oh, cok kuwatir. Lho lagi. Lho. Kon ndi? Iki panjake. Iki apa? Wah, lek iki manjak gak iso lek mangan doyan iki arek. Sing manjak sapa kon ngono ngomong. Kon saiki malik gagang, elak dadu. Aduh. Malik pantat kon saiki. Blakrak. Duwe sing teko aku iki lho, War. Ya matur kasuwun. Heh? Ya matur nuwun. Lho, prasam kon tak perseni ngono ta. Lah rumangsamu ya. Kok matur kasun iku mono panjer teko Kartolo. Oh, Manjak war. Manjak kon. manjak. Iya. Sing iso manjak sapa? Jare kon iso piye niku? Sampel lah. Nek manjak gak iso nek nyitak boto. Gawe gedhe guling iso. Iki omonganmu malak-malik. Ri kon gak kleru ngekek dhuwit wong ri. Bener iku biyen kok sanggup jare iso manjak wetanan, kulonan, Jawa Baratan, Jawa Timuran. Iso ta? Njabane jagatan, Kan iki iso tak gak Iso ta gak iso? ndukur langitan. Lho. Iso. Sik wetanan lho ya. Wetanan. Jaluk wetanan lho, Surabayaan. Iki ngopo sih wetanan? Kaya Pak Woto Sleman lho. Ya Ayo. iso. Ayo mulai apa wayang iku wetanan iku? Dino. Iso. Wetanan sik. Wis melese kabeh riri. Wetanan sik. Wetanan. Iso. Terus sampe ngaco Kulonan ya iso. tanggap aku lho. Temenan. Ya apa wetanan iku mulai? Dino. Ono ne. Iya. Nong terus. Ri cancamu ri, cancamu ri. Ah, kan Si, ya, Pak, ya, Pak. goblokmu wis teko mulai umur seminggu bae kan iki. Pak, Eh cancamu. Ngene lho. Ya. Tut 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 to lo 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 le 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 lo. Nah, iya. Lo Iya. lo to lo le lo le le la lo lo le la lo le lo lo. Iya. Dunde ta lo le lo da lo le lo lo le da lo ne na tu pat Nah. te te lo le ta lo la lo te te lo le la lo la lo. Ri kon kungkung nduk blombang kon ri. Lha apa? Lah ya apa kata anak tete lole rek. Wah, wis ngene war tak ayat 10 rungok-rungokno ya. Denok tok denok nani nona noni nona noni nona nona ni na no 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 neng net net oni net oni net nona noni noni ne na no noni noni ne na no nona ne na nona nona noni ne na nona tete lole aduh. Apa niku? Oleh katut tete lole pisan nih. Perang. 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 Cak dong, iya. Yo apa? Dun. Tak. Wah, wis munawar iki adakno. Lah ya apa sing genang ngono rek wis. Lah nek kon ya apa nek perang Bisa. Jawa Timuran? Gak iso ta? Kon lho. Gak iso maneh ngene lho. Kok gak iso ya apa sing aku gak iso. Nah, Petak dedet lo le lo le lo le lo le lo le lo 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 le lo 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 le lo lo le lo lo mo le lo lo nang du pet te te lo le ta lo la lo te te lo le la lo la. Sapari. Kon durung tau mangan tungkai sepatu apa? engko ndek gak iso ngelokno kancane kon niku. Ngerti ditulin. Lah kon lho.
ngene ae engko jejerane nggih lek gak Gondokusumo ya Wis aturen nek gak Gondokusumo ya Surabaya ngono utawa Gedhok ya. Iya. Mulai Gedhok gak anu ya wis jarane ae kon mlebu rono ya. Kone gedhok pang. Mesti sancek rusak, dalange mesti sancek rusak. Wah, dakno. Nah, engko gampang ya. Engko kotak gawakno. Siapa? Kotak wayang kon. Kabula Kajati. Aku iki Heeh. dikon nggawa kotak. Iya. Kowe ana wong loro tak pilih mati lho lah. Salah kon lho, wong padonku iki padon manjak kon gawa kotak. Ya sing bayar lah aku ta rek. Lho, ya mos ya. Gawon. Bayarane wek. Mah, Gelem ta, Kak? kon nari. Moh. Gelem ta, Kak? Moh. Kabeh gak gelem. Mah. Wis tak gone dhewe rek kok. Waduh ya apa rek oleh panjak luru kok mokong kabeh ngene iki. Paling-paling mbek sandingan games iki kok. Wis ketara iki lho jelas e. Nggawa taplek meja ya. Engko mesti lek gak nggo klopo ya beras iki. Aku Curiga elek. aku lak kuwatir Munawar. Apa? Menara wis tuwa ta. Iya. Dadak manjak nggawa bantal iki kena apa? Coba. Mosok ngempul barek layan jange. Iku ngono udun. Wah arek iki. Engko bagian njupukno wayang bareng ya. Tulungen ya. Engko wong aku butuh Arjuna njupukno. Cukupno. Butuh Hanoman. Ya. Butuh Pecok. Napa ndalang butuh pecok? Lho pek kayak Dimecok drijimu iku. Raksekso. Ora sekso. Ya. Tak cukupno. Ojo sampe kacu lho ya. Golek kurang gendere ya gendera. Lah iso sih ya. Kok Munawar lek kan upama kempule pedhot ngono ya Munawar gekno tak dadane tampari ae wis. Ya ojo nabu ya. Tampari kempul ae ya. Gocek ya. Yo gak ya digantung Munawar lho digantung. Iya, War. Iya, War. Titenono nek ana wong melintir ya aku. Oh, lah kon banyak tapi iso ya War ya. Iso wis Temen iso ya. kabeh sarwa belajar. Lah ngono engko arek-arek jan bareng dhisik ya. Aku tak ngambil kotak. Iya. Duduk terapi. Kendaraane apa lho kendaraane? Iya. Gampang kok. Bis kotak, bis kotak. Wis wedhus iku. Mabur ae. Wis kon Pasal lho. wis ngene mlaku dhewe-dhewe entek pira engko tak ganteni ya. Ya. Ya mari kon mlaku dhewe-dhewe teko terep terus beber kloso terus depok. Lho, pokoke lak oleh ijel lah. Wis tak butuh dhisin kan. Pokoke kalkulasine entek pira. Ya, Bang. Kalkulasine entek pira. Ya. Iya iya. Utawa kok ngene rek tebasane mari wis. Kono gak oleh adang kok adang dhewe ya engko kompor bareng. Wis ta. Kon iki dalang ta budal kemah lho. Lho lek diagak engko diukur rugi utawa bathi lek bathi ya adang dhewe lek rugi ya wis diserani digawe ngono. Ri nek agak ibadi yo diterusno, tanggapan nek rugi ayo balik dalan. Iki co sepurane terep cilik ya. Wis sing mburi ae engko tambah tak cilikno maneh ya. Agak laris ah. Wis lek ngono budal dhisik arek-arek jan aku tak Iya. ya buka dak. Iya. Iya iya. Heeh. Ayo. Dek, Apa? ya apa bapak kabeh ta? Sandingan ta? Iya ya sembarang apa anane awak dhewe jange digawe. Wis tak popokno kabeh. Temen Ya wis, komplit kabeh. ana sing kurang. Apa-apakane wis. Wis. Hmm. Lah sampean gawe undangan wingi pira? Ah, undangan piro? Undangan cukup sak kanca dhewe gak kakek awak dhewe. Pira? 1 juta. Wah. Engko niku wong undangan kate sak piro Mari maneh. tutuk Kalimantan kono le undangi. Ngawur ae. Saiki ngene, awak dhewe kare nunggu putuse tekone dalang saiki. Dalang sapa sih? Alah iku Kartolo. Wis seru sampean. Ya wis paham lagi iki apa kowe tangsine tak gawa iki. Monggo. Iki ta? Kula. Lho, sampean. Nggih. Sampean sinten? Dalange. Oh, Oh, sampean iki dalang. ta dalang Kartolo iki. Sampean pun supe kali kula. Lho wong rumiyin niku nggih, nak supene nggih mboten supe, Dik. Nggih. Rumiyin nak kelem waktu mriku niku alit niku tiange. Ganteng ngoten. Nggih, angge Niku sampean komisan. tepak ing mriku niku tanggal 6. Oh, ngoten ta. Oh, iso malah-male, Cak. Male Arene iya. niki tanggal tuwa, nggih delokane malih tuwek ngeten. Oh, nggih nggih. Nah, setunggal niki. Niki Kula sinden. sindene kula. Hei,
Gak keliru ta? Sinden kok kene sih? Sinden niku Lha nyuwun sewu mawon nggih, Dik Kartolo. Sinden niku umum nak istri sih sinden niku. Oh, nggih. Kenapa nak niku kok jaler? Lho, Modern. sing penting gak nggih suarane. Oh, enak sih suarane. suara sampean. Lho, ini dicoba. Saya cobi ningali swantene. Sampeyan cobi. Saram. Lere. Dek, Gak iso tak cek contoh. Kok eling wong ngantuk sih? mboten nyacat, Dik, suara sampean. Pun. Lho. Kok diwalak-walik ya? Diwali ditomboki wis gak buka. Atus sampean niki leres nggih? Nggih. Jalange. Sing penting nek pun wayange tanggep papakane sindene dienak-enak. Oh, ngoten. Ini Dek, bapak napa? Lho. Papakane bapak napa? Bapakane biasa niku lho. Hansip itu. Ah, Kok kok Hansip. Apa Niku tidak? lho, jajan pasar. Nggih. Tumpeng siji kali petik male tikus. Lho. Kok tekus? Lintu. Ya sapari rek. Ya apa? Lah napa Napa? bapakane? Jajan pasar, Nggih. tumpeng, Nggih. panggang ayam, petik putih trobus. Sampe niki napa sih ya? Lintu ngeten lho Ya papakane apa, niku Cak? Ya nggih. apa? Napa niku sampean tahu? Jajan pasar. Jajan pasar, Tumpeng. tumpeng, petik, putih, pelus. Lho, sampe niku keliru apa sih? pisan, Cak. Ya apa sih, Dik? Jajan pasar, tumpeng, panggang ayam, petik, putih, molo. Lah. Dina. Wah. Sampai peling-peling aku. Sama tiba. Nggih pun, wis Pundi? cepat Mang, Dik. Pun. Wis ndok mburi. Iya wis. Pun siap-siap ta? Empun. Masalah, Nggih. Ayo mangan sih. Nyun sewu lho nggih. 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 Kula mangan pun kali dirasan-rasani. Nggih, pun ate sukan-sukan. Lho ngene lho, Dek. Dewek dhewe iki sembarang nek wis cemepak enak sih. Iya. Kok kari wayangane. Tolong, Pak. Lho, Lho, iya sapa lho. maneh? Tolong. Iki lha apa iki? Kotak-kotak niki, tolong, Tiban tolong. sampean. Berarti sampeyan malah napa sampeyan niki? Dokno iki lho, dokno. Duk napa iki? Iku lho kotake. Niki lho, pun. Ngono. Wah, Napa? kotak abot iki. Napa, Dek? Lho. Bayarane. Iki lah sing ngusungi kotak. Oh, sing kotak niku kotak wayang nggih. Sama niku mbon tau semabut nggih. Bayarane pinten? Wah, sampeyan ngawur lek ndamel sewek ngeten iki nggih. Terus udengan beto keris. Nggih. Napa niku? Niki dalang lho. Lho lak dalange Kartolo ta? Sampeyan lali ta? Lah apa sing Kartolo pun dugi kok? Lho, enten dalang mriki ta, Pak? Pun. Kali sak sini. Kali malah kali sinden. Sopo iki? Tiange dhuwur. Nggih. Ireng. Lemu nggih. Ireng. Sing situ sindene wedok apa lanang? Lanang. Jaler. Bogang. Bogang. Lanang bogang. Golongane arek iku mah. Sani teng pundi? Lah niku Lah niku. napa nedha papakane nika? Panggang ayam dipapak kali arek. Nggih, Nggih pun. Aduh, wis kauman temen rek aku kira. Napa sih? Sik kene mriki sik. Lho, Ya sih sampean mriki. Masane golongane blorong iki. wecoh. Enak Ari. Enak war. Hebat. Bojomu mah gak adang ya? Iwak petruk, wak petruk. gareng. Petik. Ah, iya temenan. Bojomu gak adang ta? Kon Iku nu bagane dalange kok tenggak lho karepmu dhewe ta. Lah aku mangan apa aku kok? Wah, wis tak gakno taplak teko marek takno. Punten lah. Bener niki ya napa sih sing Napa sih pundi niki dalane? Kula dalange. Niki sapari nimpun nawar panjake. Lah niku ngaku sampean sih Kartolo. Sinten sing aku niki sinten? Wow, sampean ngoten lho, Dik. Niki dalange Kartolo kula panjake. Takno kula Pradangga. Iki sing Nggih. kena Pak pitik ya apa ri? Halo, Dek. entek wis. Entek. Tapi gak ono iku ya apa? tapi tak ngangai. Segone ya akeh. Lah kari sak lepek. Gone sak lepek. Iya. Iwake sing dintek. Niki ana apa iwak niki? Ngene Dek wis ya. Ya apa? Sampean nang warung, tukokno iwak rujak-rujak titik pokoke ana wis. Iki rujak mari. Nggih. Sik ta, Pak. Sampeyan tumun dalange wak rujak iki. Sing akeh jambu mentene cek watuk cek urung dalang. Wis ngene mari, Cak. Ya apa? Nah, wong petik wis gak ono rujak gak gelem. Wis dolenane anake kemari pitik-pitikan. Oh iya, nggih. Nggih. Dek, enten Pitik-pitikan. Niku ah. Nggih. Kapan sampean njok-njokan? Wah, blakrak pun wis gak mangan mutung. Lho, pori ngoten ta. Par panjake nglumpuk dadi siji ambek arek bon-bonan iku, ya. Iku arek jupukan kabeh iki, ya. Dimulai ta. Ya, ya. Oh, tete lole ngono kok niku. Kenapa Wah. niki? Kula niki Niki jam 4 kok wayangan yo napa ngeten ini? lho, Dik. Nggih, kula niki sak temen ujar. Dados titik kata niku sampean
ujari nadar kula niki dinten niki kerangan sak gebyakan, kerangan rong gebyakan, kerangan tulung gebyakan. Awan iki ya. Nggih. Iki kan bengi dilengkapi nggih. Mungkin bengi sampe lengkapi. Sanane ya. Wis aja nek nyindan lho, engko tambah ngrusak gending lho Ya iki. niki nak ujar ah. Oh nggih. Kuwatir lo sing wedok nek roh suaraku sakal kademen. Wah, alam niki. Ana Gerdu. Oh. Weh. Oh. Gampang pun sampe dalang kan pitik. Mulai Pokoke sandingane kudu enten pitike. Nggih, pun. Pun gede-gede nggih ndase mau sak gegem nggih. Lho, ndak sak kegem lu awake sak pira? Wis sembuh kono sing penting lak ngira-ngirakno wong wedok ndok omah ta. Cilik pokoke bangkok. Wetanan ya, wetanan. Wetanan. Encon bakal miwiti cerita. Wadah suaraku enak ya. Iya. Cerita buta Makunalaya Makunalaya. Kang duweni ucap toro sambada biar padang rantak-rantak bangun ra ina wancenya samsarya madangi jagat raya. Apa dik kok kendel? Puntene Wak nggih. Wayange kari. Lho, sampean niki napa sampean niki? Sampean niki dalang ta? Dadi dalang sampean niki. Sampeyan pun ngoten lho nggih, kula ndek gawe niki bondo lho Nah, nggih. Lah esuk wau kula pepe nggih, bareng udan sing nglebetaken anak kula niki sanes kothake wayang. nangkep napa? Kothake tukang niki. Ya Kon penok napa pager sithik ta? tolo sampean niku. Kon penok pager. Iya. Oh, udan wong cete luntur dadi cecek iki. Kula sakniki mboten trima lho, Dik. Ya Pokoke napa? kula nedhi sakniki pokoke main wonten wayang. Kok wayangan nggih. Nggih. Kayak ngen bengi kula lengkapi. Ngoten ta? Kula ganti wayang wong. Lho, ganti wayang wong mawon. Pokok rame, nggih. Oh, nggih nggih, Pun. Kan Terserah ndek sampean lho, Pun. Ri, dadi wayang, Dik. Dadi wayang. Aku dadi wayang. Kok ya molo. Apa? Lho, wayang iku lak gepeng-gepeng ta. Nah, kon kok diselepno lek iso gepeng ari. Prasamu kon delok aku kaya paripe B5 ngono ta. Kon tak dadekno Arjuna. Oh, Arjuna. Ganteng wis golek bekas anane jero. iya. Iya. Sampeyan gak ada anu, gedang-gedang mentah. Nggih, Pun enten. Eling kok letek dinget. Kangge napa? Lho, gawe goro le. Wah, ngare. War. Kono tak dadekno dupa. Ya Dupa ya. Oh, sing mlebu alas iki lho. Buta. Oh, buta, ya. Nggih, buta niku lho. Kok rungokno ceritane macak sing kaya buta sebab penonton sing kadung akeh sing iso mantes. Aku sonder diwuru nek mancak buta. Temenan. Iki Kula gak ada untu-untuan nika lho. Nen? Untu-untuan kan. Untune garu ana. Rambut nggih enten rambut-rambutan. Pun sakniki kulonan lah sakniki lakone napa? Nah, ngeten mawon, Nggih. Pun. Kula sakniki nedhi lakon nggih merga niku ujar. Nggih. Pun Pak Sakerah mawon. Wong iki rek. Coba sakera, Lah, sing Cak. apa sih, Napa? Dik? Sing rame, sing model saiki Ya iki sampean lho. wis njaluk cerita wis apa? Iya, masa kini beranak dalam kubur. Ah, Pun cocok, Pun. Nggih, Pun niki mawon, Dek, Pun. Tau nang sumber porong kabeh. Mosok wong gak ro seni ya ngene iki lho. Niku lakone Ludruk. Sing pundi? Sing beranak dalam kubur. Nah, sing Pak Sakerah wae. Nggih padha mawon. Oh. Niki lho anu napa? Napa? Ilang layang Kalimasada. Oh, ilang. Kelangan. Wah, kelangan, Dik. Wah, mboten ora napa niku lho. Wah, mboten enten ngoten. Pokoke sing penting lak rame. Oh, ngoten nggih, Pun. Sampai bingung perkara wayang kari aku. Kulonan. Sang saya dalu arara sabir kang lintang kumedhap
desa Nyawancinya tengah wengi lumrang gandaning puspita. Oh karyananing putyanira sang tweca warong brengeng lir suarane matu prata anungsong sarine kembang blangkemen Pak menika wawarnane bibare pasewakan agung ing negari Ngamarta sinten to ingkang jumeneng nata Bambang Wijakangka Darma Kesuma ya Kuntadewa dasar Ratu Gung Binathara ber budi bawaleksana pambeke para marta saking saparisang nata aja cacak negaran dijaluk ora diwenaki yen perlu nyawane diulungake sebab sang nata kedunungan getih putih titisane Ratu Rogastina Subalinata. Waduh enak ya. Dik, enak. Nun. Nggih, cocok, Dik. Cocok nggih. Nggih, pun leres niku. Mun ditakoni won kliru nggih kula. Nggih, mboten. Nalika semanten krawon. Yen dalang pun suwe, Dik. Lho, nggih sing tas mawon, tapi nggih rada lumayan timbang liya-liyane. Nggih. Nalika semanten Nah, sekolahan pun sambil biyen. Sekolah dalang niku. nggih belajar nggih kursus nggih kadang-kadang ndelok niku asale. Nalika ngeten niki. No? Kayak ngeten iki yen apa carane? Oh nggih kudu tumbas bukune, mboten ngawur. Kok tak pedel temen tak takoni. Nggih pun sampean terusaken pun. Kau bingung ngene. Nalika semanten krawon Nalendra Ndwarawati Bathara Kresna saperlu ngrembak bab ilangi layang Kalimasada ingkang dipun utus ngelati lho sampe utus iki barengan. Lah sampean napa mboten kula gubuhi kok sampean bubu karepe dhewe. Ana apa sampean nyenggoli bokong kula niki? Wah, Kuwatir. ingkang dipun utus ngelati panenge Pandhawa Arjuna Permadya Janaka ingkang medal saking pasewakan Raden Dananjaya kairing Kilurah Badranaya. Ayo Ri. Ngomong Ri. Loh, Lah metumu kok kaya wong kaliren ngono sih. lah aku iki ngomong apa lho? Lho ya apa sih kon gak ngrungokno critane dalang mong. Abot ngembun dawe Koko Prabu kon niku dikon goleki layang Kalimasada sing Lah ilang. mau gak kon tedeh iku. Ya, kadung bingung ngadakno. Mudarasa. Iya abot. Pancen pirang-pirang dina iki aku sedhe pamikiraku. Nglembren Ri omong ngawuri. Sebab aku ngembun dawe Darma Kandul. Lho kok Darma Kandul. Darma Kesuma. Darma? Darma Kesuma. Darma Kasuma. Pirang-pirang dina iki negaraku kelangan buku Siti. Oh, kelangan jimat Kalimasada. Kelangan jimat Kalimasada. Iki aku ora ana pembantu sawijining yaiku saka sanak kadangku. Aku coba njaluk bantuan Kakang Semar. Sopo Semar Ri? Lho. Waduh wayange cumpun ana Semar. Golekno ku lho sapa sing nganggur. Bapak, kula nyambut sampean dilu mangke. Nyambut. Apa, Dik? Damel jangkep ini lho, nggih bayarane sampean sudah didik. Kok sampean niku wong kula ning mboten saged Kok dados wayang ngadakno. mboten kacu. Dados napa kula niki? Semar. Semar. Diluk mawon. Dilu ah. Diluk. Tapi ngen manten nggih pun lho nggih. Ya, takonono. Kakang Semar tak jaluk keringetmu sak tetes. Bregegek ugek rong dulitan. Sak dulisa. Ojo wedi kangelan dina iki kon tak jak benakno
Ngawur e. Ndara, Tak jak goleki jimat Kalimasada. Ndara. Ro, Ya, Ndara. ngono apa Kakang Semar? Enten perlu napa, Ndara? Ayo tutno aku sak Teng lagu. pundi, Ndara? Yai Roro Sembadra. Sopo Sembadra niri? Lho, Kok takoni ngamuk ae. golekno wong liya-liya kono lho lho. Ah wis katut. Anu, Cek, bojo sampean kula sile dulu. Lho ya napa sih Dek sampean iki, Dek? Damel Sembadra dulu mawon. Lama kata-kata sampean kula mawon pun. Sik mboten kaju dulu mawon. Dulu ah. Dadi Nggih, napa? Pun. Sembadra. Dek kan dadakno Sembadra, Ngomongnya Dek. halus tani. Nggih. Yai Roro Sembadra. Wonten menapa Kakang Mas? Wong ayu denok debleng. Aduh cek ayune empine cek aluse. Hop, hop, hop. Kakang Semar, sabar Kakang Semar. Den, kula mboten nglarang, Den. Rakyat kula sampean damel bojo. Yai, coba aku pangkundil wae. Hop, hop, pun, Dek, pun mboten ada sembot niki pun bojo kula niki. Kakang Semar. Mboten sabar. kangen-kangen, pun. Ya apa sih? Ri, urung tanggapan sida tawuran ki, Ri. Ayo, Dek, pun. wis kon gak ada anu mata aji sindakep. Wah, ketake Aku kitingen Semar. wis kadek Semar kok. Tak semare. Semar. Ndakep ya, ndakep. Sindakep mata aji. Bumi gonjang kanjeng langit gelap-gelap. Ler kincang ing aris. Pisang mawe gandrung. Sataya katulung. Ayak maye katon baliwur. Wauta lampahipun sang risang Dananjaya saya manengah mlebet sak madyaning wana. Dasar lanangi jagat mustikane alam kang kedunungan lenga jaeng katon. Para jembri prayangan ilulu banaspati gendro tetekan engklek-engklek balung tandak lan marudoyong. Guyu sih rek. Padha sumingkir lan padha lalo. Kanca, padha sumingkira. Iki ana gandha arum sumrebet wangi nyata nek iki gandane lenga jaeng katon. Pratandha nek ana satriya tedhak rembesi madu andana ware. Ayo aja cacak kesenggol manungsane najan ngidak yang bakal lebur tanpa dadi sumingkir kocap kacarita wonten salah satunggali raseksa mambet gandane lenga jaeng katon gro-gro saking bingai godhong mengkur den lumaken godhong lumah den kurpaken saking girange watu sak gerdu diuncalaken dhateng antariksa katampanan mustaka ajur dadi sawala-walang tingkah sang raksasa lir kadya jangkrik dikileni. Arjuna. Aku dadekno bauta. Kok rundingan sih rek? Ayo. Waduh lah, iki lak padha karo ya takono gak. Lah iki dadi menawar buta gak kenal. Teko-teko koyo wong mabuk ngono. Oh, gak kenal. Takono, gak kenal. Tejo Sulaksana ngono lho. Dek, kenging apa, Dek? Dek. Butone niki butone. Pancen nggih ngoten. Ngoten ta butone. Melok-melok ta. Wong kula niki wedi wong ngene. Mboten mung butone mantun kelken korean. Oh, nggih. Takon. Tejo Sulaksana. Amu dalmo manungsa kowe sapa kang dadi aranmu wong baku? Wah. Buta kala. Wis nglinyu to banjir mari rek. Wah kata buta galak. Enggak. Buta tetanya atau buta begal ngono lho. Aku ngomong buta-buta wong ditabuhi. Panjake kabeh yo melok gak genah ta no. Buta, aku melok takon Ono apa? Bener. Kon buta alasan apa buta kampungan? Yen ora hidup marang jeneng sira. Aku raksasa.
Sing jaga alas kene. Sing jaga alas. Apa kon kepingin? Ayo tak jak nontok tenang terminal. Kono aja kladukku melancang ngomong-ngomong sosok. Oh, Nek kon jaga alas kene piro regane pring petung situ. Tak bakul usuk ta Arjuna kon niku. Iki. dalem Gak menungso gelem tawur geger. wektu dina iki. Hmm. Ayo, bali. Aku gelem bali le wis katon siraku gemblondong. Ayo kon. Tanda sepetake buntol sumur tadi banyu. Sing ati-ati Den Prayitno leno ilang dompetmu. Dalang le. Ayo. Woi. Woi. Waduh, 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 waduh. Ya apa butuh kok ngamuk gak karu-karuan. Aku dhisik. Pun piring-piring pecah sedanten iki. Wong aku diculuk munawar. Ya napa Dek Artolo sampean niki? Aduh butuh gendeng temen rek. Lah apa sing digawe dijejeki? Ya napa sampean niku? Sampeyan diapaken? Walah, golong-golongaken sewaduki. Lah bojo sampean mau pundi? Niku nututi. Gelungan kula brodol Yo, ya napa? Lah wong dalane ya dijejeki ya dakno. Lho ya apa? Lho war-war. Wadah dah, butone mang gak iku lho. Ya napa, Dek? Anane ngamuk sampe mripate gak ketok apa-apa iku mang. Apa? Kanjingan angkara murka. Walah, ya napa Wis gak ketok apa-apa, ketok warung tok. Kenapa sih niki, Dik? Kacau mulane ta. Mestine buta karo Arjuna iku butane kalah. Arjuna sing menang. Kok tambah nemeni aku keculuk dhisik. Oh, arek iku. Apa diuntune? Wong untune kaya ngoten niku. tapi jangil untune. Wah, wis pun ngeten Pak, sepurane mawon. Wong niku kanggo syarat nggih. Nggih. Mungkin bengi mawon kula tak wayangan sing napa sing rame. Nggih pun mboten napa niki kangge ujar kula ngeleksanani ujar nggih. Munawar dadi buta bener guru. Wadah kuat ngangkat are wong ngangkat utang dhuwit 10.000. Ngomong ngamuk keladuk njen nggon. Wis ngene mari Cak. Apa sih? Sarene gak ada wayangan saka ngidung ae, Bapak. Ngidung. Wadah, Dendane. dipares maneh iki. Iki malah kleresan, Dek, sampeyan niki. Lah mamula melok kon iku gedhen lho. Dikengken rakyat kula ngidung. Ngitung ah. Nggih. Ya apa? Dadi Tapi tole iki dalan-dalan tiban rasane iki. tau. Dan apa? Ketiban gendeng papat. Wis ah, njaluk ngono. ah. Pun ngoten mawon pun Ayo, sampeyan hitung wis. hidungan pun. Ayo ri. Kutha Malang hawane ngadem lemah ledok kalipo
Tua